niki acara kula gaya acara malih wanci jam 12 dalu siang. Wong ilaheng sakjatine bawana langgeng sedulurku tuwa marutamaya waras noragaku padang nomripatku longgar no napasku panjang no umurku paringi kabejan uripku nyuwun rahayu sak anak keturunanku kali sole loro lan bebuyu. Terus wong wilahing sakjatine bawana langgeng sedulur tuwa tertomoyo nyuwun waras noragaku padang no mripatku longgar no napasku panjang no umurku paring kabijan milikku nyuwun rahayu. Wong wilahing sakjatine bawana langgeng sedulur tuwa tahono moyo nyuwun waras no ragaku padang no mripatku longgar no napasku panjang no umurku paling kabejan milikku nyuwun rahayu. Dan tahono moyo niku bentene anu mas wong wilahing sakjatine bawana langgeng sedulurku tuwa tahono moyo waras no ragaku padang no mripatku longgar no napasku panjang no umurku tambah no kekuataku nom no cahyaku nyuwun rahayu niku dahono dahono niku sing dados darah mula darah niku nek hawane adem kental kenraus pegelimu cekot-cekot mergo darah sing jalan mboten laku nggih mangarah iki keneng napa kong lah. Terus niki kondisine Pulau Jawa niki benjing pripun kong? Nampun kula aturke keadaan alami kong. Langke nampun jaman ratu ya jamane Saya malih nggih. Ning mungke wangsul tiang masak mami geni loh kayu bakar mboten kompor kong. Kompor niku minyak kedah minyak mboten gas. Berarti balik riyen malih nggih. Nggih. Jaturi wangsul zaman purwa kok. Nah, saniki kula dudohke kesalahane jalma. Nggih, Kong. Gas dipun sedot. Gas niku ganjele toya, Mas. Telas gase toyone mandhak. Bumine kosong. Nah, mulane namine bumi ra berfungsi. Ditanduri nggih kira ketok apik. Nggih. Nggih napa mboten? Nggih kok. Lah mangke gas ditutup. Ale gae. Oh, gae sing nutup nggih. Lah pripun napa menungsa? Nggih. Lah niki pun dikai pasemon padha nembusi bumi metu lahar. Karepe gae jane mboten entuk. Lah nek gas niki to telas jalma rekoso. Toyo angel. Mula persabinan esok dilepi awan pun telas karena ngandap kosong. Nah, niki gantos wedal
kula cerita lakone kula kolombe. Nggih, Kong. Iki kula critakke. Nggih, Kong. Kula taun 21 wulan kalih dinten Jumat Wage kula digolek kepanggi. Nggih, nggih. Lajeng kula pangklepi. Siro opo gelar bumi boten, siro opo mujo serengi boten, siro opo mujo lintang rembulan boten, siro opo nguripi sekabeng titah iki boten. Nah, wong madya kok podo tring keluwiang ngunggah ke sateli, terus lajeng akal gawe radio, gawe TV, gawe HP. Sing diarani wong pinter keblinger dunya kebak penyakit. Niku mboten niku. Pripun? Nggih, Gus. Lanjut, Gus. Cerita kula niki sampean petani sing sak nyatane. Nggih. Nah, niki mungkin nek pun Bali jaman purwa satelit dipun andhapaken. Hawa wangsul dateng inggil. Mangke dunya menungso nggih akeh sing waras. Critane kula niku sampean teliti. Lah terus sejatosipun ingkang asma Gusti Allah niku pundi, Gong? Lah nggih. Lah mungkin kalian kalau tutup ke dinten Rebu Wage, Jumat Wage, Rebu Wage kula kalih Pak DPR kapurih nganyar ke foto anu napa KTP kula mboten mangkat kenten Sragen. Lajeng tukang foto kabupaten di atur rawuh mriki kula dipoto mboten ngeten mboten kelambian nggih ngeten iki. Nah kula gedhek ngajeng kula pelit nek saged dipoto ajeng kula duduhke anak putu kantun-kantun ngantos kaping 3 mboten saged mboten purun. Terus lajeng kaping sekawan kula kan harus kula kan ngalah kula saged dipoto saniki kula duwe KTP niku tukang foto ngewel dinten Rebo Wage wedal niki dunia niki pun boten enten nabi, boten enten wali, boten enten sunan, kantun cerita. Ning niki sing kula ngertosi kula raoske ngoten niku. Nggih. Terus kados Bung Karno nika sakniki tasik gesang napa mboten, Gong? Mun kapundhut, Gong. Tasik gesang, Mas. Tasik gesang. Tasik ten pundi, Gong? Enten Lampung. Ten Lampung. Enten Wono Bambu Seribu. Kolomben. Nitipke dokumene Pak Suharto enten kraton tiang pitu. Nah, jangkane kanan ngoten. Dan iki sing kula puji-puji Pak Bung Karno dijero ratu enten tanah Jawa. Nah, iki pun dados kalih nggih. Setunggal enten Gondosuli, setunggal enten niku Ketonggo.
pun dados. Pun dados. Kantun ngentang si sing ajeng manggon. Nah, wedal niki donya nembe dipun uyek. Nggih, nggih. Enten paribasan jalmo polahe kaya gabah diinteri. Jenengan nate kepanggih Bung Karno langsung Gung Rien. Nah, rumah haus pula. Nggih. Kanten jenengan pitados kanten monggo. Nggih. Kula niku diwastani napa mawon siap. Nggih, Gung. Kula mbibiti cerita niku pengen duwe negara sing darani merdeka 100%. Sombonge kula direkam, ditulis, dipoto. Niku ireng ler jam niku sampean waos, mungkin ngertos tujuan iki kula. Mangpundhut saged, mang waos, dipoto saged. Mungkin diwaos dan griya. Mewujudkan rahmatan lil alamin, mewujudkan perdamaian dunia, ini kok nggih. Nggih mang tutup nggih. Nggih. Mang waos. Niki to kok nggih? Nggih ya. Ireng niku mewujudkan kesejahteraan masyarakat dunia, mewujudkan persatuan dunia, mewujudkan mercusuar dunia di Indonesia dan mengembalikan nama baik seluruh sesepuh amanah. Lah niku kula. Emang terus kisah telah sih. Nggih. Mas MR Ahmad Soleh Neo Super Semar Hakiki. Demi Tuhan Yang Maha Esa, kami hambamu Tuhan Yang Maha Esa, Tuhan pengasih dan penyayang, kami siap menjalankan kewajiban untuk mensucikan bumi pertiwi dan negara. Nah, nggih. Nek kelampan remen apa mboten? Remen sangat Kong. Remen sangat. Tujuane kula ngoten niku. Nggih, mulia sangat niku Kong. Nah, leh kula diparingi ngoten niku jaga kesehatan kula. Terus niku ngoten niku. Nggih. Baik. Mulane kula sagah nglampahi perdamaian dunia ning nembung rampung lakon sing kula aturke niku wau. Nggih. Ditah mangke kantun sak proliman. Tinggal seperlima nggih. Lah nggih. Saged diatur. Kulo gadai niat besok kuwi nek wis iso diatur diarani persatuan dunia bahasane sami mas sami yo kulo suwun bahasane Jawa kabeh Jawa sedanten nggih nek bahasane sami mboten cokrang. Nah niki kula ngadai wahyu ketenterman. Wahyu ketenterman kuwi jalma nindakno kurangi gelo, kurangi susah, kurangi samar, kurangi anyel, kurangi sedih, kurangi kemerotok, kurangi rasa ketun. Niku dados nek saged nindakno wahyu ketenterman. Oh.